piye carane Cantik banget. saben dina rasane ra karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun le nesu nesu kabeh iso rasah kudu nganggo maju duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku
Dereng sampai saged bawah. Ojo munggah nuruti sih. apa Sampai bawah. karepmu, Ojo munggah sih. tapi ojo Sampai bawah. Resot sumelang sampai ono resot. dina liyane bakal tak Munggah sini, sini, munggah upayake. sini, sini. Mbah kepiye carane rasaku ora bakalan tersayangku ora bakal koyak senajan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin manduang matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina aku bakal setia ora mungkin manduang matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina. Patang rasane ati kang nandang sangiting liyan hanyawang aku kowe labuh katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresna kuwi akeh pacoban arep mako ngambi katresnan iki yen
aduh yai wong ayu aki nyadao ning sandingku nyawang manising esemu gawe larame rasaku tantraming atiku kaya bakat tresno
raja sajorong diperekeli dong sing percaya pedang dodo iki. Sikariti para dadi pitu saben dina isun sing bisa turu temen riko ngomong sing kalebu. Sajorong diperekeli dong sing percaya pedang dodo iki. Aring-aring bakar gedang campur sari sampai kering uli isun mikiri. Gedang sopo sajorong dipangan coto timbyang orang anggur kulune sung pedot. Padang sawi enake ora pang-popo ati iki kaya mung kanggo riko. Gedang raja sajorong diperekeli dong sing percaya pedang dodo iki, dong sing percaya pedang dodo iki, dong sing percaya pedang dodo iki. Durung ana rong taun gonmu dadi
mencintaimu. Hanya kasih sayangku harap bisa kau beri padaku, karena kaulah pria istimewa. Ya, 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 ya.
sliramu kabeh kuwi ora sing tak celok jare wong tuamu wetone ora kathok
mane